sampean. Piye Kang? Ali saka meneng ora sangga wida jangka kaya. Ya, ya apa tutuane? Piye? Aku gak melu-melu, Kang. Ora melu-melu piye? Ngambut gawe bareng-bareng. Aku mau jam melayu kok. Upama cilaka siji cilaka kabeh iki. Piye? Piye? Ono musuh. Ya. Iki lah kodhok. Sakjane goblok. Wis tak kodhok mripat. Tak kodhok pirang-pirang Ngerti bisa. sapa? Rumpak koyo. Piye? Jujur. Omong apanane Kang timbang gulune pedhot. Kon klakon. Lo mlebu wontene plangkan menang. Wis klakon. Goleki wida jangka Jayakaya. Watake rumpak koyo. Iya. Sing jaga rapat ning aku Wiaji sirep Dirganada. Wah, tak pasang sirep sat sing jaga pati gletak. Aman. Bareng mlebu nang Dong Pusaka. Yo, goleki wida jangka Jayakaya. Durung ngerti wujude kula pun konangan. Jatane kowe ora tok wida jangka Jayakaya. Dikon ngono wae kok ora pecus. Lho pripun? Ngono nek ning ngarepku wae. Tandang gawe murung kelakon. Ngeten. Aja kuwatir, Kang. Mbok menawa niki dina apes. Liya dina kula colonge meneh. Wis, ngene. Kowe sak kanca roangmu bali. Iki ora garapanmu. Merga wida jangka Jayabaya. Iki ana gerangane sing kepengin bebeda karo Ki Sedayu. Kowe bali. Tak aku dhewe sing komandan. Ayo bali Kang. Menang. Sedayu ora bocah wingi sore. Gerangane sak murimu. Aku ngerti. Nek aja jajal karo Sedayu. Aku dhewe sing mlebu. Apa gawean sing nyandak aku. Tekan ngomong bayi kok ya bagi aku. Gawean kok ora nonteke. Ya ora apa-apa. Ora ketang buruh dereke Doronggung. Nyatane Doronggung ya gemati karo aku. Yen sampean ampun rewel nggih. Mengkene sampean rewel kula ora iso nyandak gawean liyane. Sampean iki bejo. Putrane Tumenggung. Ingkang Rama tiange sae. Ning sobeke sampean kagungan ibu sing ora tata. Jenenge kagungan putra Ijalit ngedusi emoh gendong emoh. Wong kok mikir awake dhewe esuk sore mocak-macak dondan-dandan ora mikir putrane. Wong kok iso ora waras. Aduh. Juragan. Dadi ngono kuwi carane nggo ngomongne. Lho, Ngono kuwi carane nggo ngomong, nggo mulang karo putraku ngono kuwi. ya enten apa pun sae ngeten kok. Enten apa lho kok ora rumangsani. Kula lah napa? Kamu ngrasani mau piye coba? Lho, lah sampean mirenge pripun? Bejo diweni rama sing apik, sobek diweni ibu sing ora pinter.
Lho, Sing mbok rasani kaya ngono mau sapa nak aku? sampean niku senengane kok ngoten. Piye? Leres kula rasan ngoten. Nanging kula mboten ngrasani sampean. Lho, Nek ora ngrasani aku terus ngrasani sapa? kula ngrasani tangga kula. Ngrasani tangga kula. Jenenge Paini, prawan cilik dhe bojo, delala duwe anak. Wong dasare bocah cilik duwe anak, boten pinter kalih anake. Tangga kula sampean. Tanggamu sapa? Paini? Dadi tanggamu Paini. Nggih. Aku. Boten. Senengane kok krasa. Mulane aja krasa nek ora rumangsa. Kok malah ngomong kaya Lho. Surabaya Lho. Ngeten iki lho. Piye? Ngeten iki lho. Sinten tiyangipun sing boten badhe duwe pikiran sing neka-neka. Lho, lah perkara apa Surabaya? Ngeten iki jenengan. Macak kados ngaten. Lho. Dandane wayu sandangane diagem sedaya. Lho. Mongko lumrahe. Sakniki kula lho. Jenenge bocah wadon macak. Nek bocah wadon niku prawan, kok macak ayu. Ke pamer kare pacare. Lho. Ya bener. Dene cah wadon niku macak ayu monggo wis duwe bojo. Macak ayu go pamer kali bojone. Kudune ngono. Panjenengan macak ayu monggo panjenengan pun kagungan garwa, mestine kanggo pamer kali garwane. Kudune ngono. Monggo ingkang garwa ndorong tembe tindak. Lah sampean kok dandan ayu kanggo sapa? Ayo. Surabaya. Ayo. Tak kandhani. Ana apa? Nang iki wong adi. Ah, betul niku. Aja nganti sapa wae ngerti. Luwe-luwe Kang Mas menggusuk ngono aji. Iki Kula tok sing ngerti. iya rahasia. Wah, medeni wong. Enten napa? Tak kandhani Surabaya. Kene ngopo kok kowe esuk aku ki macak lan macak mergo apa? Pedak aku tak kandeli alisku tak dawani listrikku tak abangi perkara apa? Enten napa? Aku duweni katresnan wong lanang liya Wirabaya. Jabang bayi. Jabang bayi piye to? Dadi panjenengan kagungan priya simpenan. Iya. Sanese garwa panjenengan. Bener. Denayu. Ampun nggih, saestu ampun. Niku jenenge selingkuh. Tiang selingkuh niku elek. Somben nak sampean mati jobok ing neraka. Ampun. Perkarane? Selingkuh seneng kali wong lanang liya. Lah terus. Dosa. Wirabaya. Dawuh. Bener nek semen tuwekmu kuwi ora tau ndek bojo ya bener. Urip ning donya ki sing dibutuhake urip seneng, enak, kepenak. Ngopo kok gagas dosa barang? Dosa ki nek konangan seneng bojone wong digepuri lara. Lah nek ora konangan seneng bojone wong enak era karuban Wirabaya. Mateni wong. Tenan iki aku ora ngapusi. Lho. Hancur nek ngene iki. Hancur piye? Dadi ngoten nggih. Iya, Seneng bojone wong dosa niku nek konangan. nek konangan. Dikepruki awake lara. Kowe Nek ora konangan, seneng bojone wong, Ya. segere ra karuan. pancen bener Wirabaya. Sampeyan niku kok Tenang kowe sing gak rasakake. Mergo kok aku nganti tumindake kaya ngono, Kang masuk menaji ngenaki kewajiban ngiwakake karo aku. Babar pisan aku ora nate ngrasakake kaya ngopo. Kabagyan tak rasakake karo Kakang Sukonaji. Denayu, Piye? menawi saestu ngaten, monggo mawon. Ya. Ning ampun ngantos konangan ingkang garwa lho. Lah kula kuwi Wirabaya. Ning kene sing gak bane ngerti mung cukup kowe. Aja nganti Kang masuk menaji pirsa perkara iki. Boten. Kowe Nggih. pengen ngerti sapa katresnan? Ya niku. Sinten? Katresnanku kuwi sih jiya kok baguse ora karuan. Tesih
timbang geblak ngangekno wong. Wirabaya. Sinten? Katresnanku Den Mas Klabang Seta Putra Adipati Wengker lho. Asmane Klabang Seta. Bener. Klabang iku kulino ngentup. Heeh. Seta putih. Wah sampe nak dintup lah. Lah malah jalukan. Iya, ya. Sekesuk jebrok kok montak mentek. Mencap ning ngarep kaca. Jebule arep dok. Iki rasa ngono kok. Dina iki aku semayan karo Dinas Klabang Seta. Mergo apa? Kang Mansumon aji lagi bae tindak. Mongko pamite iki 3 dina lagi kondur lah. Kalau jangan iki aku bisa cara Mas Semoro lan Mas Klabang Seta kepengin kepiye wae bakal kelakon. 3 dina. Iya. Walah, ya nganti warek-warek 3 dina. Ya iya Wirabaya. Aduh. Piyayine badhe tindak mriki. Arep Prabu mriki saiki. Ayo. Sik Wirabaya. Menawi sae. Kirian kula simpen. Aku pengen sik Dandan pun bener apa dereng? Lho. Lho, nek dandane ora bener, Klabang Seta mriki nyawang sampean, dandane elek niku balik sampean dikelik. Waduh cilaka Wirabaya. Coba disakang Wirabaya. Ngali dandane. Nggo kulistikan iki mau wis bener apa durung? Amit. Dene Wirabaya. Sae pun. Jelas sing sisi. Lho, jemboten rata kesusu. Wejane pating celoneh. Rumangsaku kok ora Wirabaya? Lho iki lho. Mateni wong tenan apa ora Wirabaya? Lah mengko nek Dimas Klabang Seta ngerti ra yo malah geloin penggale. Lho rumangsaku kok ora piye-piye Wirabaya? Iya Wirabaya. Saking ngajeng. Heeh. Saking winging. Oh, sakon. Duwe anak siji kok ijek kene ae. Bisa kan coba kurang Wirabaya. Jajal, dibinake nek umpama kurang bener Wirabaya. Njaluk sikot apa piye? Kok malah dolanan bokong pangsane. Denayu. Piye? Menawi kepasi panjenengan maca ing kados ngaten, kados perawan 18 taun. Klabang Seta rawuh mriki nyawang panjenengan ngiler ketes. Aduh, tenan. Satu. Lah, apa kaya piyayine kledang-kledang ya Wirabaya? Mosok. Aku sing Kamu peningin. Bayaran barang sampean. Lho, lah piye lah nek rusak kursi kuwi lho? Ana apa? Sampean niku mangkon apa? Lho, perkara? Wau pacare dereng mriki kula dijak jagongan terus. Bareng pacare teko, wih, rangkul-rangkulan, ambung-ambungan, pangkon-pangkonan. Ana wong ning kene ora ditawani. Lho, jaluk ditawani apa Wirabaya? Tegese ditawani kula tak derek kenalan. Oh, jadi pengen tepung lan Dimas Klabang Seta. Nggih no. Ora yo matur ora usah ngono kuwi carane. Nggih. Ayo dicoba dibalikke. Kok sampean? Lho, sing bahas apa mau? Sing dadi gedibal sapa ning kene? Oke, Bos.
go kalah. Ya. Wirabaya. Ndun. Kok ora toto babar pisan to? Sing ngalos ora usah kaya ngono kuwi nek ana tamu sini. Kuwi lho nek dinasi kaban seto. Anjene ceriwis kok. Ora ditoto sing ngalos lah. Ora ngono kok rumangsaku. Ya wis nek pengen tepung Dimas kaban seto. Kenalan, Den. Yo. Namine sinten? Raden Klabang Seto, calon bupati ana ing Kadipaten Mengke. Kenalke nggih. Sopo kowe? Wirabaya Moden Mojo Agung. Kan modin teko jagung darah to Wirabaya. Boten Wirabaya. Wirabaya. Pangkat kula teng mriki kula buruh. Kowe iki pangkatmu mung buruh. Buruh. Pangkatmu mung gedibal. Gedibal sikile mbok pira kok gedibal semene gedene. Den, iki apa? Sampeyan mriki ajeng apa? Aku temeko ning dalem katunggan iki, aku kepengin ketemu kelawan katresnanku, aku kepengin seneng-seneng kelawan Kartikono. Seneng-seneng karo jenenge terus. Ampun, balik mawon sampeyan tak aturi. Nembe kemawon babaran dereng selapan. Ganti liwati bali. Cara dereng garing. Lemah niku cara lemah niku lemah mblenyes. Cara sego tese nyecek. Ganti liwati bali bas. Yen ngono ora ono gunane aku Alah, wis aku tak pamitan. Ah, gak enak. Titen. Kartikono kuwi Dimas. yen ngono tanpa guna tekaku ning dalem katemenggungan. Ing pangajap aku kepengin seneng-seneng kelawan kuwi, ning wis ngono miturut ature Wirabaya kowe iki lagi wae babaran anyar. Lah ya to, cara sego ngono isih mblenyek, cara lemah ngono isih nyecek. Nggih. Yen kaya ngono ora ono gunane aku teko ing papan kene aku jaluk pamit. Mampir rumiyin Dimas. Leres aturipun Wirabaya. Menawi kula menika katemben babaran enggal ning nuwun sewu foto ditanggung panjenengan panjenenganipun menawi Carmas Mara kaliyan kula badhe marming penggalih. Senajan to kula katemben babaran enggal, dina kula niku maning unjuk jamu lho Dimas. Kowe saben dina munjuk jamu. Jamu opo? Jamu kula menika sari rapet dados pet-pet rapet bali kaya prawan melih lho Dimas. Cek, perasaan gegakanipun apa meneh Wirabaya? Promosi niku. Bakul jamu. Bakul jamu piye? Mau ngendikane pripun? Ngonjok jamu sari rapet. Jamu sari rapet butuhe ben rapet. Malah cilaka lho. Lho kok bisa Lho cilaka? nek jamu sari rapet kakean, mangken kerapeten ilang dalane. Ora kena dienggo. Neng, wong padha lanange, mriku munjuk sari rapet, dadi rapet buka sing rapet sampean tak gaekno jamu. Kanggo buka sing rapet iki aku arep gaeke jamu apa? Jamu sari mengo. Jamu sari mengo. Sari mengo diombe rapet ro mengo. Wirabaya. Wirabaya. Kok aja gojek kae lho. Lihat menapa? Dinalo prane ana tamu kepiye? Aduh. Kela napa? Sungguhane ngendi to Wirabaya? Nganti lah. Kok dadi abdi tuwek lho kok malah tansaya bodho to kowe. Den, monggo pinarak yen, monggo pinarak yen. Aduh. Nih, Mas. Wirabaya niku mundak tuwa kok malah saya mundak gobloke mboten Ora karuan. dadi kaya pangopo. Jir kabeh mau jeneng manungsa iki ana laline. Oh, ngaten injih. Pangapuntenipun ingkang ageng. Wirabaya. Lho, Iki wis penakmu dhewe to. ajeng suguh tamu. Nek didukani ra gelem, nek dijarke malah ra mudeng blas. Enten Lho napa ngono kuwi meneh? apa tata carane nek sugo tamu ngono kuwi. Gelasé dicekeli nampakne malah kepet ambek elekanmu kabeh. Salah ngeten iki. Kena salah kok. Lah sing bener pripun? Aduh, mateni wong. Lu mundak tuwa kok ora malah saya pinter manut mundak goblokmu ora karuan. Kene tak contone. Tak contone
digatekke. Dicontoni suguh tamu. Tak contoni suguh tamu mengko nek ana tamu ben ra sini-sini. Pripun? Engko nek alih teni kowe. Nggih, nggih. Umpamane aku dadi kowe. Sampean dadi kula. Ya kula dadi. Den Mas Kabang Seta. Kula dadi tamune Labang Seta. Iya. Sampean dadi kula. Iya. Kene tak contoni digatekke lho. Contoh. Kono malah. Arep ono contoh kok ora. Kok iso. Waduh, dadi Labang Seta matoh aku. Den Mas Kabang Seta. Apa cayu? Dalam ambung sithik, Cek. Sebang bayi, urip kaya kethek tuwa karo njaluk ambung mangsamu. Lali kula. Den Mas Kabang Seta. Apa Wirabaya? Menika penunjukanipun Den Mas. Kanggo aku. Nggih. Iya. Monggo dipun unjuk. Iya. Carane kaya ngono kuwi. Carane kaya ngono kuwi ben ora lali. Lho, apa kok malah melolong? Mun. Wis carane ya kaya ngono kuwi. Alah. Ya. Rumangsaku angel jebule ngono tok. Dadi carane sugo tamu kaya ngoten niku. Siap. Kudu persis contoh. Persis contoh. Nggone matur mau kaya aku. Nggih. Nek nganti kliwatan titeni. Monggo. Monggo. Mas. Ya. Boyo. Iki jane arep suguh tamu apa arep jaranan to? Ben ketok tenanan. Ya ora ngono kuwi sing suguh sita to. Lah. Ora ngono. Ayo ngene matur kaya aku mau. Ora usah pecilaan ngono kuwi ono maju mundur. Ya doke. Kedah persis contoh. Persis contoh ning Apal kula pun tuwa kok. Apal. Den Mas Kabang Seta. Wirabaya. Monggo menika unjukanipun. Monggo dipunjuk. Monggo. Dimas apa wis ketok? Lara tenan iki. Oi, Kebanteran kowe lara tenan lho. hancur ya wis. Piye tak wira? Saking bungae ati kula, cara kula sekolah ujian lulus. Lah kok iso? Persis contoh. Aduh. Lah persis contoh ya persis contoh. Nek kepruke mau rasa delok kae Wirabaya. Lho ngepruke mboten. Lah aku gregeten karo kowe kok malah Kula wis gregeten bentuk malesan. malah saya kurang ajar. Ampun diombe riyen, ampun diojo Wirabaya. Piye ta Wirabaya? Kula niku diamuk terus, salah sithik diamuk. Kula niku mau kesusu Den. Damel kopi niki wau pun kula udeg apa dereng kula lali. Mengke nek dereng kula udeg mboten enak kula diamuk juragane ngono. Kula icipane riyen. Jaban bayi. Lho nggih, lali dereng kula udeg. Durung mau udeg. Bulane panggo teng ngisor. Kula dikerian nggih. Wirabaya. Dereng kula udeg. Boyo. Wis apa durung? Pun Mon lagi. Monggo Den. Kagem jenengan. Lah kopi mbok obok-obok ngomong. Kersa mboten. Moh, Saya itu mboten. ora gelem aku. Moh. Aja jenengan iki. Moh. Kula mawon. Sampai dhewe. Ayo menika. Iya, Moh. Oke, aten ben moh. Dayot yo. Hai. Wirabaya. Hai. Kene ya. Kopi rasa driji. Drijiku dhewe. Gawakno. Sajane kok ndak lunga.
Lho aku ki butuh cedhak karo Dimas Kabang Sito. Jabang bayi dilali-lali kok isih do eling kae yo. Yo badanku ben ora sida kok. Kowe ganggu ojo ganggu Iya, karo do aku. eling. Nuwun sewu. Sampeyan aja do sembrono. Sampeyan iki seneng bojone wong. Sampeyan iki nggih kagungan garwa. Sampeyan seneng-seneng mengkenak dilalai karo garwa rawuh. Sampeyan dikonangi iso-iso geger perkara niki. Lho, lah terus begini piye Wirabaya? Ngeten, sampean seneng-seneng, nggih to? Ben perkara niki aman boten konangan. Kula sing jaga. Oh, dadi kowe sing jaga. Oh, ditanggung aman boten konangan. Sing penting opahane cucuk. Lho, Banjur kowe njaluk opah apa? gamel ke omah. Wis sujo kuwatir. Aku iki calon bupati ning Kadipaten Mengker. Yen kowe njaluk digaweke omah tak gaweke omah susun 7. Ah, ampun susun. Siji mawon. Oh ngono ya Ngeten. tak sagu. Sagu. Nggih. Piye Wirabaya? Carane gambel ben boten ketara. Ben boten nyano. Sampeyan lebut bleng seneng-seneng. Kula jaga pati. Ya. Tengarane ngangge sandi watuk. Watuk. Sing watuk kula. Ning niki watuk boten sembarang watuk. Watuk nggih tengara. Sampeyan niteni lek kula watuk. Batuk dienggo pratandha. Ya. Eleng-eleng nggih. Eleng-eleng. Mungkin nek kula watuk sepisan. Oh, Watuk sepisan iki tandane apa? Perhatian. Situasi rada aman. Ngono ya. Kesir rada aman. Mangene watuk ping 2. Persiapan. Kira meleh gegara rawuh. Yang digelek yang lunga. Ya Wirabaya. Rada gawat. Watuk ping 3. Pelarian. Dorong gong rawuh melayu melumpat jendela ojo lali katok dicangking. Lah kene Ampun guru ah. Lho gene kok katok dicangking. Nek katok kari go bukti malah marahi rawuh cilaka. Nggih, Dimas. Pinter jebule kowe Apa? Wirabaya. Watuk sepisan. Ohong Perhatian. perhatian. Watuk Ohong persiapan. Ohong Pelarian katok dicangking. apa kulino kulino bener iki apa lagi apa itu pun monggo dipun dikacakaken pun sampean tek nolah ora bojo kowe kok lho ngene mboten tek ampun buak nggih Ajur apa? kula betani mantuk Dimas Kabang Sito. Kengken kula kangen dumateng pensingan mboten saged kula ampal. Wirabaya. Kang masuk menaji kok, Dur. boten Lah kowe kok watuk iki? boten nanti wonge Mia Piye to Wirabaya? sampean kok blayu keciprit enten Lho kok ora apa mlayu ku piye wong gegeti wong kowe watuk? lha nek kula watuk enten apa kula niki watuk mboten enten napa-napa Ajur. kula niku jajalan percobaan Aduh. ngene lali Nang ngono jantung para perontok rumah sakit. Kang masuk menaji kondo. wis Koyo. angger seneng bojone wong ana tikus kerusak ya sosial Dimas. Kategori sok ngono ora bedane pun Kakang. Iki mau pancen sengaja tak gelak lakuku karep ben aku bisa ketemu lawan kowe. Apa kang dadi kangening ati? Iki bisa ditambani kelawan sira. Waduh, selek kula menika nggih mboten sabar lho Dimas. Kepengin lados dumateng panjenengan. Menawi kersa sak menika ugi, monggo kula ladosi Dimas. Wis ayo kula. Monggo Dimas.